Gandara. Darayu. Niki lho sedaya para abdi Damelangan Suka nggih. Alah keta mentul. Lah niki wau bakdo. Roh. Rone oir ini trodone kok. Kurang jamu lho, kurang gizi. Jenengane dijamoni apa ya? Jamune nek wong wedok sari rapet. Kok malah sari rapet engko ya malah iso obah. Yo. Nek Nek ngono disusoni ae. boten irek mawon irek. Irek. Saiki wis ono kok Saiki ora. Iki kulino iki ketoke. Yo kesane ngatrak semangat yo. Irek iki nek wong lanang to, Le nek kowe mosok jalu irek. Biasane nek irek terus ngatrak ngeten rambut-rambute terus semangat. Liyane rambut apa? Liyane rambut. Apa? Pulu jarine bocah-bocah. Ya wis, sesuk tuku jamu ben ora lepok ya yo. Jamu irek. Ojo irek. Iki wis sering. Wani sebrang. Monggo Kang Mas. Napa to yo? Mboten ngertos jane. Kang Mas. Senopati Topati tak Monggo Ndara Senopati. Kenalan dengan sekejo. Niki wonten dalem sewu nggih Ndara Ayu. Ndara Senopati rawuh wonten Taman Sari, kula ndang lunjukan. ngene dhisik yo. Mboten usah didang lunjukan. Ora susah. Ora usah. Liyane kena mlebu yen kowe ning kene. Lho, lha kok ngoten? Lho, Sentimen. ora apa-apa. Sri ning kene Sri. Lho, kowe ora usah ngajak srintil. Mboten iki kancane kula mati urip karo Kowe dhewe wani apa ora? Mboten nganten. Gak wani. Kula wedi kalian jenengan kok Ndara Senopati. Wedi apane? Ndara Senopati. Aku tilanan kok ora ra iso. Sini. Aku ternoda. Susuku kok demek. Ditengane kula Ndara. Lho. Kok malah loro karo. Nyamuk iku mana penting. Ning beda kok Sri. Beda Ndara. Bedane piye? Nek kandungane Ndara Senopati niku kok mboten iso gedhi. Lah nek kula kok saya ngoten gedhi. Aku kok ora percaya. Lho, mboten percaya. Ora percaya. Sampeyan tiduliti. Maksudnya? Nanti ayo tiduliti. Ngene. Iki wigati. Nggih. Kowe padha ning jero. Lah nggih, kemarin Ndara Senopati nggih. Nggih. Piye Topati? Kang mbok prasan. Nyuwun pangapunten sadèrèng ngantos kula meksa mlebet wonten ing Taman Sari. Jalaran wonten kawigatosan sanget. Wigati kenapa? Mesti kemawon Kang mbok prasanti menggalih pun garwa Kang Mas Maesawangata. Pancen bener. Kune tindak garwaku Kang Mas Maisuwa ngatel nganti dina iki durung kondur. Ana apa? Ngantos dinten iki dereng kuntur. Hah? Selaminipun ugi mboten badhe kontur. Kok tembungmu aneh Topati? Kok selawasira bakal kondur tegese piye? Jalaran Kang Mas Maesawangata. Anggenipun maju sak tengeraran sak menika sampun gugur Kang. Kang Mas Maisuwa sedo. Kabeh kuwi bener kok andhake Maisuwa anu Topati. Menika kasunyatan Kang mbok prasanti. Kalamu kok Kang Mas Maisuwa ngatel sedo. Yo kene ora kok kondur punarpana ana ngetel. Taman Topati. Kang pangapunten ingkang kathahipun wilangan pengmesah. Kula mboten saged metu kondur punarpane Kang Mas Maesawangata. Kula nyuwun pangapunten Kang. Monggo Kang Mas Maisuwa ngaten ngelengkalangan unta sedo. Isih kagungan putra kang isih timur. Jare mengkono Pakku ngomong kula wendalan putraku kanthi kaencinan Topati. Boten panjenengan boten badhe kula mentah Kang putra piyambakan. Wonten salah satunggaling kaku ingkang badhe ngersakaken lan badhe
yaki jiwa lan raga panjenengan kalebet ingkang putra. Syukur mangsa ora ana to Pati. Wonten Kang Mbok. Ana Nan juru piyai kakung wis to Pati. saged gantos Kang Mas Masawangaten sakpetaipun ngayomi jiwa lan raga panjenengan. Mboten wonten 3 kali. Kula piyambak kanggo prasasti. Setun temen to Pati. Sepisan seliramu meneh kabar kalamun to Kang Mas Maiso ngatlang wis entuk. Sing kudu aku prihatin mergo aku kelangan garwa sing banget dak tresnani. Ning wis merote lan mentolo kowe tembung tresno marang aku. Jalan Ora suci aku. jalanan kula mesakaken. Nyawang kahanipun Kang Mbok Prasanti. Tinilar sedo pun garwa. Gadai putra ingkang tasih sinten to ingkang boten welas. Kula sagah. Kula trima nampi randhanipun Kang Mbok Prasanti. To Pati. Nan, Kenulas karo aku sing tumibo ing duweni pabrik kang ing kono sliramu kepengin mundhut garwa lan aku dhewe. Aja tepati. Aku pokok welasi perkara tresno. kirangipun toh pati menapa? Umpami dipun tandhingaken rupa lan tandhingaken rasa kalih Kang Mas Masawangaten. Kula kinten boten wonten benten. Ora ana bedane. Ing tresno kuwi abot dilakoni kalamun kok ora tresno. Ing kene sithik bae apuran kene rasa tresno marang kowe mulai kene. Cukup wis meneng kalunga tok Pati. Najan Kang Mbok Prasanti mboten saged nampi kados santen. Nanging toh pati sampun kedar ngucap nembung katresnan dhateng Kang Mbok Prasanti. Ampun ngantos. Toh pati nindakaken kawinisinipun kula meksa dhateng batosipun Kang Mbok Prasanti. Arep tumindak apa kowe to Pati? Menawi Kang Mbok Prasanti kula tembung sarane ngalis kukuh boten kersa lelados dhateng kula lan boten saged nampi katresnan. Ing mriki kula badhe krudo paripeksa dhateng panjenengan. Aja to Pati. Aku mau permane aku kagungan putra sing isih timur. Aja. Menawi boten monggo. Monggo dipun tampi katresnan kula Kang. Aku ora sudi aku mau. Boten sudi, boten kersa badhe kula rukun. Jenengan tasih sugeng Kang Mas. Aturipun Tofati menawi panjenengan menika sampun kubur, sampun sedo Kang Mas. Nalika jenenge aku ana ing peperangan, pancen aku iso nyelametake jan aku kepengin balekake kejayaan Singasari. Topat. Kang Mas Masawangaten mripat ing liyan yen to kebakang ngruduh beksa kelawan garwan. Apa karepmu? pancen boten kula selai. Kula apus prama menika Danacara. Kula kepengin gawe atinipun Kang Mbok Prasanti. Tak ulungake nanging yen to aku wis tumeganing pati. Badhe kula wujuti Kang Mas Masawangaten. Maju saja tak gendeng dasmu. Kai! Kowe ya. Sakmenika sampun boten wonten pepalangan. Dika persani kiambak garwa panjenengan Kang Mas Masawangaten niraraken dhateng Kang Mbok Prasanti. Napa menika dunungipun tresna? Kang Mbok Wis Prasanti. dadi sumpah atiku. Aku ora bakal dadi wong wadon kang lemeran. Siji tresno marang piyai kang yo garwaku Kang Mas Maiso wong ateleng. Sing bakal tak lateni yo mung trimo Kang Mas Maiso wong ateleng. Ingkang dika tresna. Kelakon kejamak karo priya liya, luwih becik aku mati toh Pati. Pripun? Luwih becik aku mati. Tresnanipun Kang Mbok Prasanti setunggal damel saklaminipun Wis yo katimbang kajamah priya sanes ndika entengaken pejah. kaya ngono yo. Ndika entengaken pejah. Macai.
sundrut. Ana wigati apa ragawune? Apa pancen wong tuwa duwe kalumputan? Yen wong tuwa duwe kalumputan, tumuken kalumputane wong tuwa manggen menyang diroko. Eyang, panjenengan boten luput, namung rumaos gesang kula menika gadah geganjelan. Tansah bingung reridu sak slebetipun obah polah kula. Lah kekurangane napa? Monggo jeneng sira urip karo eyang ing saka rumangsaku wis mubrah-mubru kok isih ana perkara sing ganjel ing jerone awak. Wiwit kula tasih alit Ya. ngantos sak mentenipun ageng. Ya, Kula mung gesang kalih panjenengan. Eh. Napa kula menika mboten gadahi dharma, mboten gadahi tiyang sepuh ya. Dadi terkane Ragawuni meteran babagan wong tuwa. Nggih. Kok aneh-aneh lah. Mbok liyane wae sing dilebok. Mbok nggih panjenengan niku bloko. Menawi to kula tasih gadahi tiyang sepuh wonten pundi papan dununge, Kok? Ya. Mapan kowe wis akhir diwasa. Ya mbok menawa pancen wadi iki wis bakal tinarka. Aragawune Nggih kula ya. sejatine kowe kuwi duwe wong tuwa. Kula sekasih gadahi tiyang sepuh. Ora ana critane manungsa lair ning donya kuwi metu saka sela-selane watu. Ana seukir jiwa ragam. Lajeng sinten tiyang sepuh kula? Mapanipun wonten pundi ya? Aragawune Nggih kula. sejatine kowe kuwi ora anake wong Sudra Semali. Kowe ora anake kere macukiling bali lungan. Kowe isih kalebu trae ngawirya. Kula niki ya. Ya. Sudarmamu duk nalika semana salah suwijine Narendra Binatara ing Praja Singasari asmane ingkang sinuwun Prabu Anusapani. Menika tiyang sepuh kula. Sudarma kula. Menangaken kepareng kula badhe nilaraken panjenengan, kula badhe madosi Sudarma kula. Aja Kok panjenengan candhek? lalu mangsa tole. Lamun kowe jumangkah ing Singasari ora bakal ketemu kelawan Sudarmamu. Kok saged kados ngaten ya? Ya. Sejatine Sudarmamu wis sedo. Kanjeng Rama sampun kapundhutipun karanten saking gerah napa dipun banjur dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mas Putu. Sedane Sudarmamu sia-sia. Kula dereng tanggap lho niki lho, Bapak. Ora kok Gusti pundhut marang Gusti kang yasa jagat ora. Sedane gerah uga ora. Lajeng Sedane
Sudarmamu dianiaya dening pawongan nggih. Oh, nyuwun sewu, Bok. Ya. Lajeng sinten pawongan kala wae ya? Oh. Kowe pengen ngerti sing nyedani lan sing merjaya Sudarma. Ingkang renah Sudarma kula sinten ya? Isih bapa pamanmu. Tasih keluarga nggih. Ora ana liya Pangeran Tohjaya. Pangeran toh. Pangeran, kepareng kula nyuwun pamit ya. Ayo. Nyuwun sewu panjenengan kok nyandhek anggen kula. Arep menyang endi Mas Putu? Kula dipun lairaken jalu mangertos bila Sudarma kula dadanipun dipun krenah. Kula mboten iget-iget niku. Nggih. Aja nuruti mubale hawa nepsu. Aja kesusu mundak kasuru. Lamun kowe ngudi tuwa sedane wong tuamu. Kowe harus ngadepi Tohjaya. Kowe tan monggo ulya tanding kelawan Tohjaya. Awit Tohjaya ing kalungguhan iki diayomi kelawan dewane. Menawi ngaten sabar anggen kula badhe malesaken wiranging tiyang sepuh kula nggih. Ora kok cabar. Ora kok cabar. Lajeng sarananipun Ana srana yen pancen pelakna mapan. Ora gawune iso ngudi tuwa sedane Sudarmamu kelawan Tohjaya. Yen pancen ra gawune iso nyidra Kiai Sumelang Gandring ya Kiai Margapati. lajeng dulungipun wonten pundi ya? Dulunge ana astane Tohjaya ing Singasari. Ya. Amrata kados menapa jer menika margi. Kula saged malesake sastra wirangipun Sudarma kula. Menawi ngaten mangke kula titip peling dumateng panjenengan. Babakan apa? Mintarsih ampun dipun paringi pangertos. Lho. Iya. Lah mengko nganti adimu takon. Mongko tresnane ora kena ginggang serambut kelawan kowe. Nggih panjenengan goroh kemawon. Menawi kula menika wonten Tegal napa pripun? Ora entuk kondo-kondo yen siragawune jumanlah ing Singasari. Menawi ngaten kula nyuwun pangestunipun nggih, Pak. Ya, kula sing nuju wonten ing Singasari. Sing ati-ati. Mareng Ya, karya Basu. Yen aku nyawang kowe, penggalihku pindha sabarga suta. Nganti tataraning kadewasan, kowe wis remaja putri. Sedhela maneh kowe ninggalke jagating kenya, kowe bakal ngancik marang jagating bebraya. Neneng aku durung pengen duwe bojo kok, Bapak. Iya, jodoh iki sing gawe urip seneng tok apa? Kakang Muni nendi Bapak kok gak ono, Bapak? Kakangmu arep gaul. Ki mau ndak utus nyambut gawe. Sampeyan aja goro lho, Bapak. Wah, golok ki piye to? Sampeyan ngapusi to, Bapak? Ora ngapusi. Tenan? Iya. Kakang Muni nendi, Bapak? Tak kongkon nyambut gawe. Mbok kongkon nendi?
pundi, Bapak? Bocah ki. Aku mau wis diweling lho. Ora entuk kondo-kondo. Kentok kondo-kondo? Iya karo kowe. Kentok kondo-kondo piye, Bapak? Rogone ndusta Kyai Margapati ing Singosari. Kowe nang omah. Loh, aku ditinggal, Bapak. Aku melu Kakang Muni ya, Bapak. Iki mung piye iki, Pak? Kok aku keperojolan rembug. Bapak. Aku tak nyusul Kakang Muni ya, Ojo Bapak. pintar sih. Elek nanti bapak mbok tinggal yur sapa bapak. Bapak entuk ora entuk pokoke aku nyusul Kakang Muni. Ojo. Kakang Muni. Ngono aku iso duduk tamu pon. Iki wis ana trontong-trontonge Kajayan Singosari bakal pintar sih Ranggawune entak buntuti saka buri. Nalika semono Rama ki ndongeng. Alam nalika Kediri isih kencar-kencar pindho Anggayurukmi kasta dening Eyang Prabu Dandang Gedhis. Pripun Kang Mas? Rama dawuh lamun to nalika semono Eyang Prabu iki matine ora kabanjut dening Gusti kang akara jagat nanging kakrenah dening liyan. Kakrenah dening liyan. Cetanipun kados pundi Kang Mas? Sedane Rama Prabu anu Eyang Prabu Dandang Gedhis iki saka tangane Prabu aku Tunggulampung. Ewadene saiki turun aku Tunggulampung iki dadi sembahan ing Singosari. Sinten Kang Mas? Tak mula keng saka kuwi anu Supati mula keng saka kuwi saka gegayuhanipun Kakang. Ewadinipun Kakang wis ngandhut tataraning kadiwasan pun Kakang iki kepengin males patine yang Dandang Gedhis. Oh, layak to layak. Panjenengan iki menawi kula mestani pirang-pirang dinten iki lho. Pasuryanipun boten rena ing penggalih. Dados panjenengan menggalih menika to Kang Mas? Jebul diajeng Gilangsari iki ya krasa to. Nggih kemawon to Kang Mas. Lah, mula keng saka kuwi dina iki pun Kakang bakal jumangkah saka ing Kediri. Lajeng kersa panjenengan Pun Kakang bakal tumuju ning Singosari. Amrih apa sing dadi gegayuhanipun Kakang? Iki bisa kasembadan. Mong wae ngaten. diajeng Gilangsari aja nderek lan pun Kakang jalaran sliramu iki pawakan wadon ana tetembungan mung wadon kae ringke. Turta maneh mengko yen sliramu nderek lan pun Kakang tartamtu bakal ngrepoti lan pun Kakang. Oh, panjenengan kuatos. Menawi kula nderek kalih panjenengan kula ngribeti nggih Kang Mas. Kowe ana ing pidaleman wae ndendonga nyuwun marang panguwasane Hyang Widiwasa. Muga-muga apa sing dadi larane atimu lan pun Kakang iki bisa kasembadan. Mugi-mugi kemawon saged ngaten nggih Kang Mas. Ana cepake ubo rampen kanggo dedonga pun Kakang bakal jumangkah. Muga lakune pun Kakang ora manggi alangan sawiji apa. Oh, nggih, kepareng nggih Kang Mas. Kok menawa iki dalan aku iso males aku apa kang dadi larane ngati.
ora ketang ing mengkone dalan nista kang tak tempuh. Waton kabeh bisa keturutan apa sing dadi sejarah.